Wong glepung gawe entek lho. Masa kok jenenge sing akeh to, Bar? Entek tenan. Tenan. Kek duwike karek pira iki ya kok njajal tak telepon Mah Kulon wong Ponorogo larang ngono ke aku ngulon. Tak sliki-dikine sik. Iki. Salen ta jenenge? Di sliki-diki sliditi apa? Jenenge maksudnya didelok sik kuwi lho jenenge dikapakne. Di sliki-diki. Apa jenenge? Diselidiki. Wah, wis salen lho. Lah salen aku ya ora dikabari, ya maksudnya diseliki-diki. Diselidiki. Tak deloke sik rono tak seliki-diki. Aduh, tak selidiki nene. Tak seliki-diki. Selidiki. Oh, tak selidiki sini neng Ponorogo. Kuwi kan nggone neng Ponorogo ki Ponorogo Ngulon arah neng Purwantara ning apa ning Suramata. Ora Suramata. Lho, Suramata bel Ponorogo Ngulon arah Purwantara lho jenenge Suramata. Wah, aku wong Ponorogo kok. Malah nggudi piye iki? Piye? Lah, Suramata. Kok Suramata ta karo iki. piye to ki? Ponorogo Ngulon ning Suramata. Ngono. Apa? Utu Suramata jenenge apa ya? Apa? Utu jenenge aku. Kowe wong Blitar aku wong Ponorogo. Aku rada lali nek jenenge apa niku. Ponorogo Ngulon arah Purwantara kuwi lho ning kono lho lek. Aku ki biasane lek tuku Geplung gaplek. Geplung glapek. Geplung glapek ning Suramata. Suramata ta kok. Cita gitu mongi kok. Kok aku jenenge gak ngono kuwi lho. Lah jenenge apa? Lali ta. Kuwi lho Bel Ponorogo Ngulon arah Purwantara kuwi ning Suramata. Suramata ndi to, Gong? Ponorogo Ngulon lho jenenge Suramata. Kok No. kok guyu piye to iki? Apa Suramata ta, Gong? Lha terus apa lek ora Suramata? Kok Sumarata. Iya ta. Lha sing wong Ponorogo ki aku. Kowe lho wong Blitar. Apa yo ngono ya, Bel? Ponorogo Ngulon Suramata nggone geplung glapek kuwi lho. Iya wis ya. Iya to. Sumarata. Lah. Sumarata. Suramata. Suramata. Lah, kowe wong Blitar. Aku muni Suramata ta, Gong? Lah, kok Sumarata Bel kok Suramata piye to? Sing bener Sumarata kok Suramata. Suramata iki mata ngene Suramata. Sumarata. Sumarata. Ngendi? Suramata. Suramata. Lah iya Ponorogo Ngulon iki jenenge ngendi? Sumarata. Suramata. Suramata. Sumarata kok piye to iki? Suramata. Sumarata. Sumarata. Suramata piye to iki? Allah, Sumarata. Suramata. Lho, apa? Tuku kebun gaplek. Lah ya ning tuku geplung glapek ning Sumarata. Suramata. Suramata. Ngendi? Jakarta. Jakarta malahan. Nyapa dadak ning Jakarta numpak apa? Numpak apa kowe ning Jakarta? Wong lamun tuku tiket piye mlaku ora iso. Telepon. Kowe ro nomere? Lu ditelepon, halo siapa ini? Lamun nyauri piye? Halo ini siapa? Saya Isbel. Ora kenal Isbel ki sapa? Salah sambung ini kuburan ngono. Kuburan gak ada teleponnya lho kok. Lho, enek kuburan iki enek telepone, ora roh nomere kuburan. Kuburan piro? Nomere telepon kuburan iki ganol mapan. Lho. Oh, ganol mapan. Oh, 303058. Itu nomere kuburan.
Oh, melakno ganol-ganol mapan. Engko lek wis di ganol-ganol terus mapan ngono. Oh, alah ngono. Omongi kok. Lah kuwi apa arepe rono? Enggak. Lah, tak telepon Urung nih. iso rono lumayan rono. Lek arep rono tak telepone. Lah saiki lumayan rono. Halo, Mbah, iki Ganol. Mbah kok ganol-ganol. Juru kuncine udah Mbah ganol-ganol. Juru kunine. Juru kunci. Loh, berarti wong itu kan nggawa kunci. Iyalah. Terus kunci apa? Kunci kuburan. Loh, kuburan nenek kuncine ndas apa piye? Kunci kan umumnya kunci Inggris, kunci lawang. Iya, Ding. Hmm. Kunci lawang kok. Lawang apa? Kuburan. Kuburan nenek lawange kuburan ndas piye? Nek lah kayak kebul-kebul. Kuburan ndas piye kok? Kunci kok kuburan dikunci masane apa sing arep dicolong? Duit. Iki ndas iki. Ndas. Kuburan kok nyolong duit. Kuburan nyolong belung, keletaki. Belum tok ya. Kenjang golek glepung-glaplek emang lho. Ning Suramata. Nek Suramata. Lah iya. Omong apa? Suramata. Motone sapa? Kakung ya dhewe. Malah wewe. Kakung ya dhewe. Lah iya wewe ning kali, ora ning kene. Kok wewe? Wewe gombel. Lah malah gombal. Gombal tiwul-wul nggih serbet. Wewe gombel. Lah iya, tapi tidak ada gombal. Wewe gombel. Wewe gombel sing piye? Medina. Mang Medina. Lha wong ning Indonesia orang lanya lho kok njaluk ning Medina. Loh. Medina sapa? Orang Medina Mas, aku ngomong lho. Lah apa? Wewe gombel. Oh iya wewe gombel kok ning Medina Ning ngono. orang Medina kok ning anu. Angkring. Lah ya wewe ning angkring arep jangkruk ngopi. Ning endi? Wewe gombel. Lah iya ning endi kok ning Medina adoh Ning kuburan. Ning kuburan lho wedi, ora nek kancane wewene mesti aku wedi ngono. Mesti ngale. Wewe gombel nggene ora ning kuburan. Ning ndi Kafe. Oh, ning kafe. Karo nyanyi. Cantik kae lho. Lho, kae udu wewe gombel kuntilanak. Oh, alah iki kuntilanak. Oh, Oh, alah. dirimu iso dadi kuntilanak. Mo. Lah kowe jarimu arep lek aku dhisik kowe tak deni kok ngono. Lek kowe rabine sok kowe tak deni. Apa ya wedi? Lah wong mak apa ya enek kuntilanak kok nggawa teken. Apa ya enek kok medi nggawa teken ya arep medeni ngono. Jabang bayi medine nggawa tongkan mlakune yuk ngono. Ya ora wedi. Enggak wedi, Kong. Iki ya. Kowe mare kok lek omong lambemu ndumbleh ngisor lho. Dadi lek omong iso kon jeplak bar AB. Oh, ya. Ding tak takoni, "Masak apa, Mbah Bel?" Nganu aku sik arepe rono. Iki to wong iki ditakoni masak apa? Lilo ya oke. Liyor. Glenyo. Gedenya. Glenyo. Kurang ngono iki kurang sajen. Terus ini entek ya rutu. Oh, dina Jumat, Ding. Dina Jumat iki mau. Ayo kalau sajen gak ngoyak-ngoyak kalau sajen lho. Terus nggih apa sapa? Nggih apa? Dipangan isbel. Kok sajen ya berarti demit. Dadi njaluk sajen, tukane dupa kae no. Apa menyan? Aku tuh kuwi. Oh, Siti wis sukresek. Tangi bangkit. Begitu. Biasane wedi. Lagi lho, gak kok nggawa tongkat karo kincuk-kincuk. Dicap apa iki ngono. Bingung kok malah yo. Gara-gara Suramata mang. Oh iya Suramata. Sumarata. Sumarata. Ya wis tak tukane tak golane Tepung gaplek. geplung glapek. Tepung gaplek. Geplung. Gepung gaplek. Salin to jenenge. Heeh. Oh, layak salin geplung glapek. Gepung gaplek kok. Piye to iki? Pengono kuwi. Aduh. Ya wis. Karo kowe ra do masak ngono. Ya teman jangan iku ya. Nyapa salaman ki?